Namo kamdhaya.
Dipun buka sinrene sampun dados. Monggo para bapak ibu para adik-adik sedaya. Kula aturi mirsani mangke disambungan kalian nika kuda epang utawa EBG. Dan iki. Dadi wonten EBG, wonten sinrene dalu niki meriah, dimeriahkan nang lapangan. Mumpung wonten ing detik dinten punika dalu punika monggo sareng-sareng kula lan panjenengan nuwun marang Gusti. Thank you.